Memang ngusungi. Ngejak apa iki? Ngejak apa? Ngejak apa? Bakul. Bebas aku. Ngejak apa iki? Bakul. Ndine kae. Sing cicik apa rong? Oh, kacang atau micik? Kacang atom cicik. Mau usungi kae nggih apa kae? Nggih apa disungi kono kae? Bakul. Nggih bakul. Yo malah aku lagi boyoken keju. Disemangati wes tak usungane dhewe yo. Yo mau wangi ta yo. Yo. Ya lere. Mak senyemangati aku rip natu delok nggih. Di saat aku lagi rasa-rasanya. Opak apa iki jenenge? Opak sapi. Opak sapi. Lah iki jenenge apa iki? Gatot. Gatot. Lah iki jenenge pisang apa? Pisang coklat. Pisang coklat nyampe apal. Malah enak. Lah sir apa piye? Lek sir enek lho. Dipalak mok sing mok buka kuwi. Urung mok entekne. Ndek iki diparingi karo nganu. Diparingi Mas Riko pisang coklat. Ndek iki bar lagi ngentas. Pangan apa ora? Karo makrimu digekne apa? Susu. Digekne susu. Campuri. Gue dinteni, mau ngak pawan apa piye digekne susu. Bar iki jal paranano gegekne susu. Rasa apa kuwi pisange? Coklat. Lek tuku ning endi? Oke. Lek tuku ning Coklat. sing jelas omong keranjang. Kayaknya. Nah, iya ngene ya ora jelas. Pojok kiri bawah, Mbak. Ayo dituku. Yo ngalah rek delok, Ndek. Dituku to. Ngejak apa lagi? Bakul. Laris? Hmm. Bocah iki iso codho ngejak bakul. Soalnya kebiasaan iki jam 8.17. Biasanya di jam 8 kurang 5 aku wis live rek. Batine kok urung live ngono. Keramas purameng. Batine kok urung live ngono. Itu apa lho? Kok ndunung banget sirip. Mikir mau semompane sih. Mompane ta wisan? Apa entar lagu? Iku enekne lho wisan. Mompane ta ki, Mang? Mompane. Apa njaluk lagu apa ki, Nggo? Di sisiku. Lagune di sisiku. Ya Allah. Kok iso ndunung banget sih? Sing rapet, kok lek dipangan neh ben renyah. Ben ra kerek semut, ngono kan aman. Aman apa ora? Aman. Kok percaya sing ndunung banget sih yo. Aku mau ngeledak kalau rek ning kono. Ngejak apa iki? Bakul. Bakul. Lek dagang laris. Dilebokne ya. Nggo duite. Tinggi apa? Cek mamah rek. Penuh. Saya pengen beli ini pojok kiri bawah keranjang kuning ya, pisang coklat. Ini jaluk penjalukan apa? Sesuk dimasakne apa? Makrim takone lho. Jangan bayam. Kok jangan bayam, Lele. Apa? Lele. Iwak lele nak. Mak lele pas soto. Susu. Loh, pin plan. Iwak lele. Pak, satu baco. Iwak lele harus sambel terasi ini kan toh. Lalap kemangi. Tuku kemangi. Repotnya ora. Pancen. Pecah. Kia apa tiwa? Rip natu pancen. Pecah kan. Jangan tiwa. Keranjingan tiwul enggak oleh niki. Sekekal-kekal. Di penjaluk apa? Digorengnya apa sesuk? Lele. Iwak lele ae. Lele oleh kepi-kepi gede ingin rae. Tapi digoreng terus diinggil lalapan kayak nek penyetan enggak lho. Kedeng lek tembung ngono ki karo ngideng-ngideng. Aku sesuk kena lele ya. Kok tak wae duit. Sek netas tapi. Bantan bejo. Pancen bejo saiki. Kan Pak tiwa. Saiki pancen bejo. Kan tiwa. Bocah cilik. Saiki rip natu. Bantan bejo.
Pancen bejo. Pancen bejo. Saiki anake sapa? Ma'rim. Entutmu kok ora metu blas ki, Meng? Ambune tempe bosok. Ambune tempe bosok mang ora. Kulkas ambune tempe bosok. Piye? Tempe bosok ambune. Aku kok bengi ape anu goreng bekeca to. Goreng garing ngono kae mone. Apa bakal jatuh? Bakon tenan. Ya bar iki wis tak sisihne wis tak anu sak plastik